Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, tindakan sama anak-anak Allah sallallahu wa ajmain. Wa la sallallahu alaihi wa Bismillahirrahmanirrahim. Al-lisanu ulamul qalbi wa tabu'ala wa dawamu ala sima'il mawa'idi wa innal qalba idha wada'a 'ala al-mawa'idi 'ami. Al-lisan utawi lisan niki pengertiane nunjukaken anggota fisik. Temriki secara spesifik masalah penjelasannya wong pikir, padahal pelaksanaan sing dimaksud ulamul qalb niku ora lisan tok, termasuk seluruh anggota. Tegese boten mung lisan sing nuruti komando wa taba'alahu, kupinge nggih nuruti. Maksudnya boten nek temriku kan sebat al-lisanu ulamul qalbi wa taba'alahu. Tapi nyata lan praktek sikil niku diatur ning ati. Maksudnya kula mboten ada begini mboten tak singgung spesifik nerang lisan mawon. Jadi nek kula panjenengan sikil bergerak niki enten hubungan karo sinyal karo ati. Begitu juga telinga meripat enten hubungan tegese wau sing dadi ngendikane Imam Ghazali al-qalbur ra'isul jawarih, ati iku rais pemimpin maring pira-pira anggota tegese anggota fisik. Nah, sehingga pentingnya pengertian ini supaya mendalam diyakini. Padahal niki omongan kan bolak-balik, mesti setiap penjelasan apa-apa menyangkut niki. Nerang ikhlas ndak itu menyangkut niki. Nerang ibadah ya menyangkut niki, jadi tidak bisa. Bolanya muncul materi niku, tapi nyatanya wujudnya asli ini permasalahan dalam hati. Ngoten niku. Nek setan pinter, kan kadang saking hijab masih tertutup tebal, kuping ringokna jurusannya sing negatif, maning-maning kaya niku. Mesti niku wong yang lakon niku. Padahal maksudnya beda. Ning cara segi telinga yang tertutup, telinga hatinya muncul orang lunga-lunga kaya kowe. Niki kan pada karo ini materinya sama, al-lisanu ulamul qalbi. Tapi kenapa kula perlu balik niku darane komando ning tangan dewek? Maksudnya kula boten. Niki kita pusatkan pengertian yang hakiki sekali tapi jarang orang menyadari. Contohnya murid Hasan Basri sinamine Abu Ammar, wonge alim, muridnya Ridwan itu baru sadar 20 tahun setelah mendengarkan penjelasan pengajian ini. Berarti kan ilmunya boten saged menjamin. Niki sing kula wong maksud tak paham kaya niki iya ya. Bisane ana wong alim ilmune tapi yo murid kata. Niko nggih terjebak. Mulane hal niki muncul nang tapi hati-hati niku sing dikarepna napa hati-hati. Nek boten diraosaken ngono talqin bolak-balik 10 tahun kepungkur yo talqin boten saged. Niki pengalaman kula saged sadari. Allahu Akbar. Niki lah ilmu sing dipun sebat ilmu yang halus sekali sampai mendapat maqam sing
insanul kamil sebab menyadari sing susah diprediksi nganggo kacamata akal niku, tapi nyatane susah tapi bisa dipahami sebab terbuka hatinya. Niki sing kula maksud supaya lebih mengerti secara spesifik, lebih mendalam. Sebabnya apa? Wau sing dipun maksud dan disebab oleh perlu zikir itu benar merubah sikap. Sing pengalamane Imam Ghazali ahli syariat ilmune pesagi, bae pirang-pirang tahun jelajahi amalia niki. Cobi penjenengan raosaken paham akal. Beliau mengurangkan fatwa atau pendapat. Inna akhassa fi hadhihi tariqati. Ayat itu secara spesifik dawuh Imam Ghazali berarti dia sebelumnya itu tidak. Jadi ngerti, oh iya jebule khusus nama Imam Tariqat kaya dia. Apa wujudnya? Akhassa spesifik nang dalan sing diambani Imam Ghazali setelah mengamalkan fi hadhihi tariqati. Orang mau bita'lim, orang cukup nganggo ilmu, nyatane yang nganggo ilmu baru nglawasaken. Niku cara kula gambaraken Imam Ghazali kaya niku. Sehingga beliau baru yakin setelah mengamalkan. Niki nang kitab-kitab sudur disajanaken kaya niku. Masya Allah. Sing kula wangsul aja kabar mampu membimbing pembina para muridnya memahamkan itu. Jadi ini kula ngomong, nggih pirang-pirang mursyid. Tapi untuk menjelaskan di dalam dakwahnya hanya itu torekot niku tok. Jadi secara sasaran orang awam tidak menyangkut. Niki sing kula rasaken. Jadi metode yang tepat untuk mendakwahkan torekot sekarang kalau tidak terbuka dan benar-benar mlebu maring akal dilaksana dening akale wong awam memang angel, sehingga fatwa dulu bener wong melu torekot kudu wong alim. Niku metu muncul kaya niku sebab wong alime dhewe ora paham. Kaya niku kudu kiai iya sebab sing ngomong kaya niku guru mulih pitulung. Kula wani ngomong kaya niki sebab kula ngrasakna. Ngoten niku. Dadi bener niku. Sehingga fatwa kiai-kiai sepuh niku dawuh ngoten mboten salah. Sebab beliau itu belum seperti Imam Ghazali. Sehingga diringkes wong nyombe ora pinter-pinter kok. Bener jujur murid Hasan Basri Abu Bakar ngomongnya ya kayak kowe, nyoba pinter. Niku oh ya bener, mboten salah kiai kuna. Niku lah kula sing muncul kok bisa kaya niki nggih. Lah niki sing kula bukan terlaluan tapi realitas. Apa mampu menggiring murid yang sudah ditalkin dengan realitas ilmiahnya, beliau mampu memahamkan apa yang kita amalkan sesuai dengan karepe Quran. Coba nek kula panjenengan simpulaken iman kuwi golek nang ati. Tapi prakteke teorine wis apal. Nggih sifate wajib Allah paham. La wujud dampak wis nggo wiridan saben-saben salat wajib khususnya nang waktu subuh niku kiai kuna kaya niku. Anggar wiridan ora liya, mau bahasane niku engko diweden-wedeni genine mulut-mulut, tapi wonge diwedi. Kaya niku. Ya wong berbusana wong wiridan kaya niku. Genine mulut, tapi ngiring pelek kuat. Ora wedi diwedeni genine mulut-mulut. Niku sebabnya tidak tersentuh. Niki si kula rawi lha niku sebab gambaran yang diamalkan mereka beliau itu memang nyatanya seperti itu. Niku sing dikritisi dening Quran ya.
Dulu zaman Kanjeng Nabi tasih sugeng niku enten sahabat wong Madinah ya niku ngaku iman tapi jerone langka iman mboten anyar teka mboten awit zaman Kanjeng Nabi niku sehingga diperingatkan dari Gusti Allah lewat malaikat Jibril qalatil a'rabu amanah niki ayat asbabun nuzule mboten anyar teka zaman Kanjeng Nabi. Waduh, siapa cara sing disaboti sing ngomong. Wong niki Quran sing terima wahyu Kanjeng Nabi. Berarti saat itu sudah terjadi. Kenapa orang muncul diwaca diterangna jengkel malah sewo? Niki kayu mati dulu lah niku. Iman kan masa pahaman dulu lah niki sing kula sadari iya. Mungkin kalau yang mantuk ya bener cerita wong mati mana dolen mati wong ngerti wong perlu. Kenapa ya ini dibengkak pada Kanjeng Nabi? Sehingga benar Rasulullah beruh siapa itu munafik dan siapa tidak. Niku. Lah niki boten dimonopoli ning Kanjeng Nabi mawon. Engko ana wong sing yen jerone niku ana iman apa ora, yen wong mau sinyale imane anak mesti katon. Bener niki, mboten ngomong apa. Zaman waktu niku namine Uzaifah al-Yamani, kudu nabi sahabat Kanjeng Nabi. Weruh mari wong liya sing ana iman karo ora. Berarti ora dimonopoli ning Kanjeng Nabi. Siji penjelasane. Yen koyo niku, apa Kanjeng Nabi ora ngerti? Ya luwih parah. Mau banget si matur ngene si bulan ana iman otomatis secara akal niku ngomong ngono tok ora. Justru diberikan dilemparkan kepada sahabat. Berarti ada seorang selain Rasul mengetahui emune enten nih maksudnya ngoten. Wari kula boten nyambung. Masa itu ya biasa-biasa kok. Berarti kalau begitu sudah belajar diamalkan dengan benar, niku sinten mawon saged. Niku mulane wau nek kula raosaken sing zamane Gus Dur, kowe wong nyentrik, mung cara metode politik niku menurut kawula terlalu memaksakan diri. Sehingga ngetokna dekret bengkot. Sebab apa? Berpikir 10 tahun yang akan datang dia sudah tahu. Sebab bukan pakai akal, tapi pakai mata batin. Itu istimewa Gus Dur niku. Bukan berlebih-lebihan, tapi memang begitulah kebersihan jiwa, mampu mendeteksi apa yang terjadi. Nah, yen pun kaya niku kula panjenengan sedaya ndadosaken wujud belajar zikir niki kula maksuli penjelasan al-lisanu ulamul qalam wa taba'alahu niku mboten mung dateng lisane tok berarti kuping kena apa angger sampean tahlil disambat ndeleng ana wong ngiringane ngantuk nanti praga tahu boleh sampai tahlil tapi batine pada zikir gak ngantuk termasuk pulau bareng doma sing ngantuk bareng wedang metu nyong takon ngantuk apa ora lah nyong takon bisane mau ngantuk ya ora ya sampai tahu kritisi kaya itu boten ki sebabnya apa qalb memberikan komando kepada mata nyatane barang wis pragat tahlile bisa layak. Oh, tapi rakyat temoni modang bentuk mati kok pada balik keringkel lho. Kenapa orang? Jarane orang repot. Ini soalnya mendasar sekali. Oh, itu. Oh, karena niku pengertian al-lisan boten spesifik termasuk mata, kuping. Wong anggar maca Quran ngantuk. Tapi barang dalam TV berarti matane ndelok Quran arep
Sering kaya niku napa tau napa mboten? Sering. Tole wis ngerti tambane. Oh, niku. Niki tambane kenang apa nyong kaya niku. Terus saya ngomong lagi dikir, jare dikir go ngilangna berarti sampai dikira orang mempangan. Sebab perlu kula ngomongaken, jare dikir wargane nyong dikir sih. Ana beli pendapat kowe niku. Niki sing dipun maksud kula pahamaken pengertian mendasar sekali bahwa asal usulnya zikir itu adalah syifaul mukminin, obate wong sing do ngaku iman. Lah anggere ngrasakna anak iman sebab dene kalimat tauhid merupakan alamul iman. Cirine iman. Wong iman niku berarti mampu dibahagiakan oleh Allah. Sehingga kula panjenengan boten angsal ragu. Kenapa terjadi proses kehidupan kita ngoten niku? Nah, niki sing ilmune kadang-kadang wong susah. Jadi gampangane koyo niku tok. Jadi untuk memprediksi hal-hal yang semacam ini memerlukan ilmu. Sehingga praktek oleh kula panjenengan dikir sakwise ditalke niki makin muncul sebab kefiate wong zikir kenang apa ya kok kayane kena. Sehingga menurut para mursyid guru-guru toreko niku tingkat oleh zikir sakwise ditalke diamalaken niki perlu dipahami. Syarat sing oleh zikir men hasil metu luwohe labet samro niku siji dawang demo-demo loro ikhlas telune sidki atawa siji dawang loro sidki telu ikhlas niki cekeli. Setiap ilahi dimaknani niku lho kucine teng niku tok. Jadi orang ukur lengkap pepek ilahi untuk masih boten ngomong terus apanya wis ilahi anta maksudi niku dudu bahasa Arab dalam pengertian lengkap omongan tok ora. Ilahi anta maksudi niku makna tujuane wong zikir mung kaya niku mung maring Allah liyane langka. Jadi yen enten wong ngomong dene kaya piye bae termasuk ilahine wis bener durung? Wis alhamdulillah dan nyambung penjelasan iki. Jadi yen ana wong wis ditalken terus dia malna memang iya nyata, tapi kok nyatane rungsuh toli rungsuhe nganti nglerenaken ki berarti oleh zikir jare sampean sing bener mandeke apa sing salah Qur'ane. Yang mandek jadi sampean bener salah. Apa sih salah Qur'ane? Salah mandek. Jadi nek kula panjenengan wis netepe talqin tidak boleh ragu. Harus yakin dadi nek muncul kaya niku. Padahal kula ngomong pinten. Wis ditalqin dia mana tapi mandek nang tengah dalan anak apa ora wong kaya niku. Sebab ngomong berarti lama bedane. Niki membahayakan ini. Mulane kula wangsulaken teng mriki sebab dene oleh pengaruh wong zikir niku sing diucapaken wong makom tadi sing tingkat awam seperti kita niku kudu zikir niki sing diakali bener. Yen zikir kopi spesifik niku nomor loro tegese diprioritaskan zikir jahare dhisik. Niki gara-gara jahare sing ayo niku asale ngoten. Sehingga sehari-hari pergaulannya benawan. Ya orang nyetel karo sing anak imane. Ya malam-malam kadang-kadang bersihnya sing nanti disamlit. Niki kan lucu. Niku zamane abaan Tasi Sugeng, anak wong melu karo abano. Nang ono gratis ngisi ora bayar mangan berdina. Ngintil wis gampang. Begitu dikawin karo wong Tegal
Niku satu mangsa muncul nang majalah wong niku kula maca nyomelo pemalang derek nang 20 tahun nang apa-apane ngindil ning magelang bene pirang dina nyong nang kene bae ke urung njop magelang sirullah bisa njop perlu tak genana anake pancen koyo iki nang majalah kula mikir bisa wong ngintil abano kok nganti metu kaya kowe ya. Kula dadi pegaweane kula primen ya. Berarti keluberan orang mesti segala dipangan keluberan berkah orang mesti. Niku sing kula ya Allah ya Allah. Niki ngomong saya 20 tahun nyantri di abad tidur makan di sana, tapi belum pernah seperti sirullah. Niku hebat niki wong jare dhewe pentolomen bene nang bis pe mambune wangi nang niku ngomongin nang niku majalah perasaan hadir beliau itu jare dhewe nang majalah hebat le bisa ngomong koyo niku setan samono pinter niki nggih ilmune kula oh ya bener kitabe apa maneh kok nganti wong sing talkin tok mangan ana sing nang ngringok nang dina royane bae kaya kuwe. Masyaallah. Begitu. Sehingga kula nyeri-nyeri saking apa oleh kepengin kebuka dijaga temenan niku lah maca riwayat semacam-macam niku dadi pegaweane kula. Watir niku. Nah, pun niki sing kula raosaken sak weruhe pengalaman kula belajar tarekat kaya niku. Memang sulit benar. Tapi kok enten hubungannya? Kenapa wonten setunggaling dawuh perkara sing perkara kudu dimiliki nang petunjuk yang lain. Enten dawuh ngendika Fa'idha ayyafsibal hudura nalikane Anas wong belajar zikir tapi usone entek-entekan tapi ora bisa-bisa niku maksudnya kaya niku wong sing usaha ayyafsibal hudura kowe oleh kepengin eling madhep Allah zikir ya men eling lo pengen eling waktu zikir tapi kok angel nemen nyoba takon ya anak beli ikhwan sing wis ditalkin nganti sakrene wis pikir 125 tapi murni bener 125 apa ora? Yang boten kapane karo waktu dikir sih bener dirasa matane merem berarti lah sing pundi sore mudel nemen nggih illallah wis sing bener oleh zikir jawabane la ilaha illallah jerone rasa wis terus nek panjenengan wis nyambung kula takon dikire berwaktu pinten 100 gangsal tole wis bisa 105 ya niki napa sampai tau ngrasakna Allah niki sing kula rasakan kaya niku sehingga begitu saya baca oh bener apa baik guru memberikan batu berarti apa bisa nglakoni angel lempen muncul sifat jauh niku begitu juga apa dasarnya saking sinten kita berarti dulu yang ngambil kitab juga ngrasakna kaya niku kalau dibuka iya masa orang mungkin yang beliau memberikan begitu kalau pengalaman dia belum yakin kalau belum dilakukan olehnya pripun petunjuke guru-guru toreko kok ngoyo niku wis ditalken tapi mbok dikira ora pinter sing ora pinter apane rasakake alhamdulillah lagi 10 tahun sing tak konyo sing ora bisa apane orang jawab meneng kabeh saya kita wis bisa jawab niki bae proses kula nate kaken kaya iki sik bocah kok boleh suruh cobi sampean wis bisa beli tikir saged oh ya wis temenan
barang takon minggu karya wis alhamdulillah kula boten maido syukur berarti wis pinter. Barang kula nerangna ayat niki terus kula takon pribadi wis kaya niku lah kasih jawab berarti minggu wingi ngawak ya. Niku lah kula niku kadang-kadang kaya niku boten badak-badak, boten seudon, boten teknis untuk membuktikan itu saya ada cara. Oh berarti minggu wingi ngawak. Kayak niki ngoten, wes panjenengan sadar bisa berapa takon, tolong pun bisa sampai jawab derek berarti panjenengan orang salah, jujur bener. Niku berarti nyambung wong ilmune wis nyambung. Lah niku nek koyo niku isi koyo niku petunjuke guru-guru tarekat. Nang kitab termasuk kitab Imam Ghazali. Niku enten petunjuk kok ayat sifal futura. Ayat sifal futura fa yujali sama asyihi. Ana sapa sira jagongan karo guru. Oyo niku. Sehingga metu teknik cara untuk memberikan didikan. Menurut Mbak Muslim jagongan bareng niku secara fisik maupun non fisik. Sehingga muncul ketika tawajuh sebab yang ditalkin dua unsur. Siji talkin qadiriyah, loro qadiriyah amaliyah fisik sing dibarengi karo ras. Tapi yang dikir naksabandi aktivitasnya namung fisike pasif. Pasif lambe betul-betul men aja menga untune deket ilate nepuk men aja nganti obah diklo niki prakteke zikir. Nah niku ketika proses koyo niku waktu sampean panjenengan niku lagi zikir saja mengko dak wis lubar ya nunggu motor gegorone zikir kowe biar wong sing keder berarti nyong zikir matane meneng-meneng kok motor sing saya lupa niku sebab gua anggar wis bisa dikira karena nunggang motor niku wis enak. Anggar milang duit wis jerone dikir berarti sampai wis munggah. Ora kudu diklu kono. Ya gak sing guyu-guyu berarti wingi ora paham. Iya jong yo kaya kowe, mesti kaya kowe. Paham kan? Mulane nek pun kaya niku panjenengan kudu telaten. Oh, kudu telaten. Nah, yen wis kaya niku siji jagongan secara fisik, niku para mursyid awis zaman Kanjeng Nabi ada yang disebut sufia, tempat panggonanmu belajar zikir. Solo namine cara ulama-ulama toreko belajar. Nah, kesane roy jagongan bareng praktek non fisik wal tawajjuh dan ini bersembahyang wajib kaya niku sing jagongan roe lah barang dipraktekna tawajjuh roe ngadep seperti kita sedang ditalkin nyatane jagongan karo apa karo guru apa karo duit angel apa gampang sebabnya apa. Ayo jawab, sebabnya apa dan ini aneh. Sebabnya cocoknya kalau duit rome. Agar roy cocok pada kalau sing disenengi, ya mesti muncul terus. Nanti turu bet impine oleh duit. Si primen. Wong turu niku jare apalagi melengket. Oh yo niku jare wong kuna, jare wong tua. Mulane perlu tak bahas pengertian niki al-lisanul ulamul qalbi niku secara realitas niku sangat kompleks. Menyangkut kehidupan kita termasuk langkah perbuatan dan menenge nikulah pengaruh saka wau qalb hati. Nah, bon, yen koyo niku kenapa kula panjenengan gelisah? Berarti sing gelisah atine niki sebabnya ana.
Jadi dari tinjauan ilmu niki orang niku harus tenang. Sebab apa? Wow, pengaruh rohnya, jiwanya. Sehingga ada istilah ilmu jiwa. Sing dipelajari para guru pendidik ilmu jiwa anak, ilmu jiwa dewasa, ilmu jiwa opo. Niku baru sebagian kecil. Ya belum sampai mendasar. Karena para guru-guru belajar ilmu jiwa. Saya kita mau lulusan sampai sekolah umum terus mau belajar ilmu jiwa kumpul. Ya. Nah, sehingga anak jewer karo betak-betak rokok. Ya. Sehingga koyo niku boten belajar ilmu jiwa. Ya, niki ilmu jiwa niku ilmu thariqah. Sebab ilmu thariqah menurut Sultanul Aulia niku ilmu batin. Ilmu ning roh, jiwa. Mulane bocah perkembangan anak namanya teorine ilmu jiwa anak. Ayo niku. Ada ilmu jiwa secara hukum, sifatnya kemasyarakatan. Jadi ditinjau dari segi ilmu mulane anak. Dokternya spesifik ahli ahli jiwa. Sampai nang harus kena koyo niku periksa dokter khusus penyakit ahli bukan sing ahli jiwa bae miring ya jerone ya iso pada bae. Ya kader sing menguasai ilmu spesifik ilmu jiwa niku malah kadang-kadang kena penyakit jiwa. Nah, sebab apa? Sasarannya bagian yang dipelajari itu hanya realitas yang tersimpan, dia tidak ngerti. Koyo niku. Ya milo aja dikira ilmu jiwa pengaruh mari roba mari wong edan dudu. Wong waras bisa kena penyakit jiwa sampai ngene mungkin dia. Kalau nanti talkin kaya banong berampung-rampung dipun paringi kitab Miftahus Sudur taksi asli tulisannya beliau, serahkan, pegang, baca, terima kasih. Kalau simpan sana kita taksi kitab. Lalu suatu saat hari kapan sowan lagi begitu bisa memberi kitab lagi. Ayo itu amal sholat harian muncul untuk diamalkan bagi orang-orang kena narkoba. Sampul kaya niku. Lah kula kaken, maaf. Umpama saya ingin mengamalkan boleh. Loh, kenapa tidak? Apa ini mesti kamu dianggap kamu sehat? Niku lho kaya niku. Tapi kalau mesem-mesem wong niki tambane wong kena narkoba. Lah nyokane orang kena narkoba. Yen kula nglakoni niki oli beli saking bodone kula. Apa jawabe kalau mesem-mesem? Apa kamu dianggap penyakit jiwanya sehat? Jadi suka dikir niku kena penyakit jiwa. Oh, kula datang mriki aja takon ya. Penikonan. Niki ilmu kan jero. Memahami kitab yang saya diberi dibaca saja walaupun boten paham. Nganggepnya kalau nanti mengikuti kuliah umum mengatasi narkoba di Departemen Agama nang Semarang. Lah niku sing jenenge wong kecanduan apa bae penyakit jiwa. Sampai mangan jangan asam, mangan jangan asam orang pangan kewong kenang jiwa penyakit jiwa. Anak beli sih kayak sesuatu yang menjadikan hadapannya niku penyakit. Tapi yang beli paham mau nanti senang dia usia orang dia sampai orang kita kesenangannya apa siapa nak memang iya. Tapi niku orang aku yang kecanduan. Yang pentakon, ya nasi kecanduan beli ya. Kecanduan botin, kecanduan duit. Boten. Oh yang sampai penyakit jiwa dari sini. Dan orang aku bodoh.
Lah niku kuliah umum nang Semarang kula lebih sadar nak kena bentuk kaya niku dadi larangan tok jebule kula juga kena penyakit jiwa juga. Lah kula makin paham. Iya. Lah nyoba takon, yen wong wis kecanduan maring liyane Allah iki jiwanya pasti ada sesuatu yang ganjil. Mending kena penyakit yang gatel tambahnya gampang, yang penyakit jiwa susah. Oh, berpriben. Niku, mulanya hati-hati. Sekarang sedang melanda penyakit yang semacam ini. Mulanya metode zikir itu satu cara, metode yang paling tepat untuk memberikan sesuatu kepada umat. Kalau pikir kaya niku, mulanya aja mau ketinggalan. Tolong mula kaya kata orang perlu ngaji kaya besok dan tua ada bagaimana kaya. Karena kaya niku wong sejuta wong sudah kaya wis penyakitnya nempel niki wong. Justru masih muda anak lahir itu dia agar itu dididik. Sebab secara ilmu jiwa kok ketemu lagi ada ini perkara ngerti apa bayi ada ini bodoh ke wong. Ilmu jiwanya belum belajar di dalam hal pengertian jiwa itu apa. Agar nak agama belajar niku orang besok sudah umur 7 tahun apa 5 tahun. Islam mengharuskan belajar semenjak lahir. Paham apa ini? Utlubul ilma minal madi. Berarti awet lahir nganti tua mati ini melewang landa. Betul enten waktu masa untuk belajar tidak ada semenjak lahir sampai meninggal. Itu Islam. Kenapa menteri 5 tahun? Ya bener selama 5 tahun dididik gurunya malah melu bayar bocah saya syaratnya umur 5. Selama 5 tahun didikannya belum paham. Sehingga diberikan penjelasan, perbuatan, omongan macam-macam. Sampai melekat selama 5 tahun. Mulai ngomong, diajari wis diulang dari siapa? Pak. Diajari menunda bapak. Mengane wis diulang. Ya beneran jokin tua pan mene ain banget loh. Nih, di bidang masalah ucapan saja wong tua loro tanggung jawab. Angel kok, bolehnya aja kiri-kiri bojo yang panjang turun bisa ke. Orang gampang sih. Ayo niku. Bojo ke bocah lain gondol-gondol bapakne boy kurang ajar niku. Oh, itu ada unsur rohania. Ya, nikulah. Niki perlu ilmiah kula aturaken. Jadi aja nganti rusak zaman sebab penghuninya zaman. Orang yang semacam ini membahayakan di dalam kehidupan. Jadi kepengen kiamatnya suwe. Sebab kan kiamatnya suwe niku untung. Apa nang duren bumi sih gelem nyebut Allah. Kowe kok kiamatnya mundur. Kaya niku mulane untung mangga sing seneng urip. Bukan betah, ora betah, aja kendak dikirim bae wong sing dikirim berarti itu. Sebab ketika orang mengucapkan kalimat tauhid masih ada di atas bumi, itu tidak akan kiamat. Ana siji hadis kaya niku. Pasti datang iya, tapi nanti zaman juga berakhir. Wis siji belang lah. Kaya niku. Lah enggak, sehingga napa ngaku meneh Allah bae kok dajan medhun, diancam apa digeraji wonge. Kita dulu mana yang membayang menilai Allah 3 jam ya. Burung, alhamdulillah ya. Bahwa suatu saat anak ayah balik maning lagi zamane Islam nembe lahir. Sing namine Bilal niku kan budak. Bose sing duwe Bilal niku wong musyrik, wong kafir. Krungu maca syahadat disiksa Bilal. Saking bencine sengite mari agama. Ya moga-moga saya kayak gue lah. Ya umpamanya kayak gue benci nah negara kita itu negara Pancasila. Aja di model-model benci tapi dibungkus. Kok bahannya pada beras, dibungkus sama lontong ya beras. Yang arti gak usah jare-reka.
Sebab ada metode cara untuk mematahkan keyakinan itu metode kayak niku. Lah, kita lu guna nyong sengit nang Islam. Tapi digawe omongane sejen, manajer nanti nyong dianggap sengit. Paham orang yang tahu benar ada. Sebab hal ini dikritisi oleh Quran. Kenapa kanjeng Nabi ngerti jero langkai mana? Ayo. Mulane angel politik wong tahu kita ora bisa digegoro. Tidak bisa didustai. Sebab sudah ada ilmunya. Nek kula bahas saiki, kenapa ya kanjeng Nabi diparingi wahyu qalatil a'rabu amana kullam tu'minu. Oh ya niku. Ya ngomong yang Islam silakan, tapi yang menyangkut akidah jangan. Sebab jatah wong fasik ana. Ayo niku wis masyaallah lah saiki. Bila di dalam hal semacam ini seorang ahli di bidang masalah akidah nikulah sebab ilmu yang dimiliki oleh para mursyid benar-benar wah mulane iya nikulah. Dan itu zaman balik mana kayak pertama lagi kanjeng Nabi diutus. Tapi rupanya kayak ngisi suwe. Ya, sampai sembahyang masih bebas. Pikir masih bebas. Wah, alhamdulillah. Orang nang Indonesia sih kayak niku, ana sih negara sing kaya orang kaya niku. Bila monggo pikir kita itu belajar untuk kesejahteraan individu maupun kesejahteraan masyarakat. Ampun salah paham. Fikir itu untuk kemaslahatan umat. Sebab kalimat la ilaha hiya kalimatu da'watul haq. Dakwah kebenaran. Ketika dibaca bukan dirinya yang mendapat pahala, orang lain pun dicepreti. Mulanya aja bingung. Sing mau kena niku oleh jatah. Oleh jatah. Tapi jatah niku loro. Jatah sing sebab tertarik lah niki direok dening wong sing dikir. Tapi ada wong dikir sengit niku dikipat nakon aja melu nyomo kaya kowe. Bener. Mulane makhluk Allah wong siji tok, makhluk siji sing sengit sama iblis. Iwak seneng. Wedus seneng, krungu wong dikir melu-melu alhamdulillah, barang digoropan wa tahlil alhamdulillah, seneng mandi meteng digawa sujud sebunga. Tapi yang sing dadi wedus niku dipangan wong sing di artinya wong sing taat, sing anake manis seneng. Kabeh seneng. Mulane harus diulemi apa-apa sampai upamane wacana rawat dikir berjanji niku pada teka ndok sing gone nang petarangan sing welune bebek ajo bener bener siapa siapa yang baru undangan boleh ndok ajo boleh kalau pikir bisa ya langkah undangan nanti rolasan gawan ndok niku roh itu semacam itu. Sehingga dalam hal semacam itu kula pangan kaya yen wong wis ketarik kaya niku sebab asma ya ismul zatnya sudah menjadi di dalam hati, tertanam di dalam hati, namanya orang itu pun sebab aslu wasabit engkau dadi wafar wa pisama. Yang wong wis ngoyot oleh dikir mengkol naik ke atas, dikire ning aras langsung diterima oleh Allah ini. Dadi nek kaya kowe mau doge marek, kok kaya kowe. Sampai kok kecepretan. Niku Quran. Dadi yang wis kaya niku mboten usah pripun sebab dikirnya nanti naik ke atas. Aswasabitun wa warwis sama. Artinya naik ke atas, Allah terima, Allah akan zikir lagi. Fadhkuruni adhkurkum. Qur'ane kaya niku, kon zikir maring ingsun Allah pan zikir maring sira. Zikire kita maca la ilallah tawa ibadah. Zikire Allah apa?
tu'tiu kullahirim bi'idhani rabbiha. Tuktik niku insur paling. Kaya niku maknane ukulaha piro-piro panganan. Kullahirin setiap saat. Jam 3 pagi gelap bisa, kapan saja bisa. Sesuai dengan alamat kehendak Allah Al-Qur'an, tidak akan menyasar. Wis ngadil bae kaya niku. Termasuk endok niku engko tekane sampean. Wis tau kae beli. Betul. Niki ilmu nek dikir kaya niku sampai ketemu sampai kepada zikir makom siji, dia makom tadi terus wajah, terus kebuka live kok mau sampai ke mendapat fawaid faedah bonus. Nah ketikanya bonus yang diberikan Allah maupun itu diulah-ulahin bentuknya kayak Robiah, bisa langsung, bisa tidak lewat lakon lain. Itu memang itu niki Quran itu diulah-ulahin bikin di Robiah. Kelawan izine pangeran, artinya tidak ada manusia makhluk yang mampu menghalangi. Sampai difitnah wis aja duwe berkate. Ora apa-apa. Sampai ora usah glendem, ora ingin berkat ora apa-apa, ora dulem pisan. Jangan. Sebab itu alamat bukan dari Allah, dari iblis. Jangan diterima seperti siapa? Satu sini. Kanjeng Syekh diwehi Mas. Tolak apa terima? Gitu. Sampai harus bisa merasakan paringan yang setan para orang beli. Tuang dari mana kita beli? Bos sampai setan sing mei, tambah blok. Orang sing orang mati kok repot. Kudune belajar ilmu lan amale sing bener. Mulane aja kiri-kiri jengkel. Ayo kowe. Niku rasa dhuwur-dhuwur ke miftah niku mau dadi wong syar'i. Kulo ya Allah hebat pun akhlak yang dimiliki beliau. Ya. Dadi sing kaya niku wae supaya kulo panjenengan dadosaken wujude bener-bener dadosaken mananto kula-kulahe niku dijiwai. Allah siap. Dadi al-qur'an kita pikirnya to'at elih mari Gusti Allah hudurul qalb men bisa wa huwa irsyadi syai'i wa hamma fi dzikri rabbih himai keinginannya tinggi oleh zikir mari Allah. Maka yen wis kaya niku proses meningkat amale telu tidak dicekeli dawam ikhlas siti yen kaya niki lengkapi men gampang gelis wa ka irsyadi syai'i wa hamma keinginan yang tinggi, sehingga keinginan yang tinggi memerlukan ilmu primer. Barang dilakoni ana coba geret apa niki butuh ngerti. Angger jageret kan berarti ora jodoh. Misalnya mana ini anak ini dikir barang dikir pas talqin dudulin ulang terus ngapun karo si jiwa pripun kayaknya pokoknya senang betul-betulnya tahu. Kira-kira wong mau sing krungu sing ngomong kiai leren apa terus niki proses. Ketika dia semacam itu diuji. Tapi orang ngaji sing ditakoni cara bengkel orang ahli bengkel. Dan tukang cek digawani mono kondo dari mesin. Tukang kabat digonwane monena. Ya barang tetap bane sing dicoke lho. Dituntut darane bane gembes. Barang wis dalan nang kono, urus njupuk ember, coke lho. Wah, niku yo akhirnya kaya kowe dirusak tok mesin emang. Yang penyakit jiwa wong sing ahli jiwa. Salamane sampai orang sing ditakoni wong ora to ahli tore kok ya menene kon yo begaya ora tal. Anak boleh sing kaya. Niku dari kesimpulan daripada angin pulau panjenengan belajar zikir wa Qur'an itu tiukula ini Rabbiha setiap saat betul salah niki Rabbiha tahu ya. Hai niki berjalan
Ayat niku. Kanjeng Syekh Kuliahin juga diyakini datang langsung disuguhi mas, pocine mas. Iki kula nate pangkat haji pertama niku wong bala pulang. Ceritane nang niku wis mukim lawean tau. Pangkat pertama kula niku tahun 77. Ketemu karo wong bala pulang. Nganti tahun 77 selawe tahun urip nang ana dua di koma warga negara Saudi. Dan niku cerita pertama datang. Nah, Arab. Dan niku barang teka merana, dan niku saben bengi melek nisful lail nang Masjidil Haram. Dan waktu lagi melek Jumat. Waktu sholat Jumat niku piyambake ana wong nganggo jubah ireng, gamis, blak-blak anak-anak kan. Angger sing nganggone gamis ireng polisi. Identitasnya khusus masih tanah polisi si petugas mereka. Cara pikir rayon khusus. Lalu niku mlaku dubla-dubla niku jubahe di tekuk ya ngartine wong niku ning sore kan jubahe kaya double jubah ning kehormatan niku kan double. Ana sing dienggo kaya kancingan, ana sing kaya niku. Lah niku polisi sing nganggo pakaian ireng ditekuk malah barang nang ngarepe wong bala pulang. Diklembrena jebul duit tok real. Niku sing kaya niku wonten ajamane wali. Wong biasa pe kaya niku. Lah niku wong cerita kaya niku lah niku bodak ten masita dana wong gawe duit real. Kulo kok tarik. Bisane pokoknya. Niku. Sampai hal-hal yang semacam itu ya. Orang ngiringan boten ngerti niku tuh. Nah, niku antara lain niki sing kaya niku wau proses nang Qur'ane pun enten tiukula MBE dari Robiha. Ya, jadi niku panganan bentuk panganan rohani maupun bentuk panganan jasmani. Kaya niku kebutuhannya fisik maupun kebuatannya rohani, cahaya tauhid makin mudah, syadatul iman. Tambah faedah Allah berikan pada orang itu. Niku Quran kaya niku. Sehingga Quran itu ayatnya zatatul iman niku mengko dadi sebab wujuding Allah taala dadosaken apa jadi a'adallahu maghfiratan wa ajron azima. Ajron sekarang maupun besok di akhirat. Niki pira-pira sing dikatakan. Dadi ana sing hadis Kanjeng Nabi angger yang pengen dunia gunung Uhud tak guguraken dadi maskapai. Perhatikan wujudnya niki memang dunia materi. Iya ya. Jadi kita belajar aja tanggung-tanggung pun malah kali ini tok aja ilmune yen orang melakukan mandek nang dalan. Bener niku. Lah mila monggo teknik oleh zikir supaya bisa mampu merubah sikap dawuh Imam Ghazali wa tabattul sifat ya dadosaken wa takhallat minar rodanili wa tahallat minal fadail. Sehingga perkara yang menghalangi oleh kelompok roego komunikasi hilang, mimpi terisi cahaya. Jadi voltasenya makin tambah. Voltase makin tambah, makin jelas marifate Allah niku ningkataken. Nah, niku teori ilmu ini dadi sebab oleh mubasatun min nuri min anwarin nurin nubuat. Sebab kecepretan piro-piro nur cahaya yang kenabian. Sebab apa kebuka jadi ini kebuka gampang guru nih singgo wasilah. Kaya niku terus ila hadratin nabi niki enake nang kula kaya niku dipare loro duwe guru kaya apa. Oh niku kula gak ada pengertian akhirnya kaya niku ya Allah. Mau nang Gusti Allah main pitulung supaya apa jadi wong belajar ilmu hikmah ala nagari segala-galanya perasaannya kok kaya niku tapi niku Allah taala main pitulung ditemokna ya dipare lora wah kadar ilmu hikmah mandi akhirnya wis dadi wong sing ora bener kesasar gurune keliru oh ya insyaallah
Mugi-mugi dari sebab angin penjelasan ini datang masalah al-lisanu ulamul qalbi wa tafa'alahu berkembang. Oh, dadi obain tangan sebab jero. Gerakan mata demen ning Quran mau maca karo liyane niki berarti kita sudah paham. Oh. Dadi anggar dipikir ngantuk jawabe priben. Sing perintah jerone gon ngantuk. Nah, mulane tukang ngantuk niki pikir terus ya. Mugi-mugi Allah paring